Diiris dipotong memanjang ini. Karena apa to Mas kok nganggo wis ana lomboke diulek isih ana lombok sing dirajang. Iya, mergae gen piye? Gen kok tambah gobios ya. Wis cukup sakmene terus lombok ijo aja lali. Lombok ijo iki ya dirajang ini padha ae dawa-dawa. Ini kalau dirajang dawa-dawa ini. Nek lombok ijo iki kabeh noe ra apa-apa. Sekarang dua lagi. Terakhir lagi. Terus tomate bolo. Tomate iki dipotong sing ngene wae. Kok biasane lho dirajang kasar ini. Wes jadi langsung aja ayo digongso bumbune. Oke, genine didadani sik bolo. Dandani genine. Terus wajane dipelungno. Umpakno rene. Langsung wae minyake disorno bolo. Wis minyake secukupnya saja, rasa akeh. Langsung aja bolo minyaknya panas pelungno terus kayak ini. Terus godhong jeruknya dipelungno, lombok rajangane ya dipelungno bolo, tapi tomate gurih-gurih lombok isik bolo ya. Terus udek-udek kayak ini. Nah, itu udek-udek terus ini bolo dan ora kalet ngisor. Nek wis seger kaya ngene, langsung ae laose digeprek bolo ya. Laose jika to dicek ngene wae lho kaya ngene. Terus lungno rene. Udek-udek kena. Nek wis kaya ngene langsung wae bolo disorno banyune. Tambahi banyu ngene. Alon-alon ae. Yes, sakmene ae bolo. Udek-udek bolo. Terus aja lali mang bolo ya. Tipak bumbune mang